Kenapa kenapa? Wis setahun ra joget iso nglisip kabeh ngono modelmu. Nyapa lho kowe. Kowe omong sik. Lah nyapa dibokan omong sik. Ngapunten e Pak, kula beto rencang ra dituwek, dadi ambekane Senin Kemis. Benten nek kalih nem ganteng gedhe dhuwur kados kula ngeten, ambekan sik normal. Iya ta? Iki ra matur nuwun. Ra matur nuwun piye? Lah kowe nek gak peker aku petanggapan. Omonganmu kuwi lho. Surat wis tak tanda tangani akhire kanca-kanca malah tanggap. Ra percaya surat minggat Mbak Yasmi kuwi lho. Surat sapa? Surane. Ya. Lah kowe iki lho nek tanda tangani surat lho kowe dadi apa? Aku iki maca karo tak cetrat-cetroti. Lah nyapa? Teman ora. Dek gak anu ya. Deles cok tek ludes kok ya. Sok ora kacer ya kok ditelepon. Kering dadah iki kering tak delok iya tak jenengno Mungkas sapa aku sapa kok jenenge Mungkas iki sapa tak elu aku piye tibake Mas dino iki wene gua kok banter men legakmu lho Mungkas iki Mas ukurane lho Mas heh iki mok 3,5 juta udah lah. Badul kemit. Masalah honor ku rasa mbokane mboten prayogi. Kok ngomong 3,5 juta kok. Budal lah kok ngono. Wong sok karikil kelang jane kok kira-kira watu budal lah. Ngene lho Mas, kuwi iki ngono ora perkara watu mbek kerikil. Kene desane kalikil. Iya ya. Kerikil nggo nyethok kowe kuwi. Alhamdulillah. Tanggok terus mulai tanggal 8 reketek ngantek pol 3 anggar-anggar wong-wong ditelok dan gitu kan kita nih aku tanggapan gak leren kalong-kalong batal anggar diangkat batal anggar diangkat Mas gak lagi jen gak wani lurai Mas batal ya walaupun entah aku ngono 6 menit cari jati rogo iya tentu wes di DP ini 1,5 juta Mas DP ku balik no bosok ini wis keterak PPKM cek kon bali no DP. Kurang cerdas ya aku ki moh merga nyandung nyrimpet sombene apa sing ra dadi hakku ya tak balikne. Iki wis hakmu. Lah DP iki dhuwit panger. Kuwi wis mbok badhok ora masalah. Iya iya mbok badhok-badhokno ki piye to? Lah mbok pangan. Har. Har. Lah kok iku cengeng ngringkono cangkemmu. Ya kuwe kuwi tak cuwoket tenan kok. Salam sing apik. Salam sing apik. Wong kowe iki kanca ketoke apik, mbak aku iki apik njaba nemtok asline. Sing kono cekel ido. Lah kenapa? Kowe iki dagelan apa pladen lah jane kok iso ngersi ngenean bareng apa? Lah nyapa dhe mbok ketok Mas. Tau ngene iki digelarno ora nek panggunge di Pak Gabah. Guatel kabeh. Ya ngono kuwi kowe sing kleru to ya Mas, Mas. Antara tipe Gabah karo kan jek nek ketok lugute. Ora masalah, penting tanggapan aku. Alah, mesti digelarno sak, digelarno apa wis budal. Budal wong iso bombongane ya budal. Budal aku. Lah tenan ning sore nek garangan tatek kowe tenan. Aku timbang mwonok nek dogek iki tuwil pun ngono nak maca aku ngono. Wis teko kene maca tek. Nah, wis aman aku. Aman. Paling gak nak maca iki paling gak separuh kan isih nyekel lah. Lah nak terurung apa-apa lagi tekan dalan terus Mas gak sida. Ayo merongos kehilangan bensin rokok. Iya iya. Iki mau mampir tokoe caket ya aku yang ngono. Oh sesuk wis positif aku ngono. Positif nyekel duit iki. Iya ya kowe nek wis positif berarti seneng ya. Seneng. Wis positif iki. Tak lapor dinas kesehatan kecekel kowe. Eh gak enak positif. Lah jere positif. Ora lara. Wong gonku positif langsung suntik keras cek. Terus nah, aku mau ngomong kuwi aku to. Golek aman ae to. Ya aman-aman wae mulane ora usah cerita dek positif, dek aktif lah. Lho titeni dina wong bar duwe gawe mantu ya. Sok ben duwe anak titeni jenenge jenenge ya padha mbek iki. Ngono ya. Reaktif Solikin. Ngono enak ngene. Dadi eneng mengandung kekerenangan. Iya. Ngono ya ning BPKM to. Enak.
Ya padha to sak Indonesia nasional iki pageblok Indonesia. Ya PPKM. Piye nggone piye PPKM? PPKM iki kan patak-patak kontok mumet gitu tadi. Kok patak-patak kontok mumet iki omonganmu teko patak bereng kok nyapa to? Lah piye mumet tenan kok? PPKM iki jek rene tanggapane bojoku Mas. Piye bojomu piye? Tapi ya rada kreatif. Tapi kan sayang mbek kowe. Dino tukune tahu. Gue jajal ya. Daging-daging gak tahu. Enggak, aku gak seneng masak cokrenek tanggapannya, aku tahu gue. Bujuku nak masak tahu iso empuk. Brul jabrul. Mulai awal ngantek terakhir dunia ini tahu itu empuk. Orangnya tahu atas gue ngepruk cengelmu gue. Ini lali, mau ngaku tahu duluan gue nemu. Tahu di apa misal? Di jemah. Tak cokot yuk kekot-kekot. Bujuku nak kelan empuk. Ini kira. Bapakku bojoku dudul. Yo, sesuk bojomu tahune. Jone kok dadi tahune bojomu tak dudul. Ngene bojomu kok dudul ya gelem aku. Bojoku wis gak enak iculi. Bojomu iculi bojoku. Tambahanmu. Tambah piro? Ki bojo perasaan kok ijolno ki omonganmu kok. Nek ora prayogi. Moh aku ngongkon wong kowe iki ngglakno atiku ketoke kanca ning jaba tapi ning atimu aku roh. Lah nyapa budal bareng kowe ninggal aku ning nguri. Ronek dalan kelawus kabeh mbok bantero montorem. Iki sak jalur enek engko-engkoan mangkane. Iya renek. Lah kowe bantero kaya Rossi Valentino. Beda iki anggere dibuk. Ini titik ini paling ngisor swidak ngene ya. Macet. Tak omong iki. Ora percaya mbudi. Ku lu montor opo? Padha Yamaha anyar. Lho, Yamaha anyar kok sak ngisor 40 macet iki enek. Motor saya iki anggere gak digo banter. Model anu kurik. Gembilu. Ora ngantul kowe ora tau tuku motor anyar kowe? Iya ora tau. Iya, iya. Anu diterno karo kol. Gres kok gres iki apa? Gres anyir. Anyar anyar anyir men ta kowe to. Agek medun. Slek. Corona. Aku ya. Saya takok. Aku takok. Kuwi pas de medun jelek corona. Kuwi takokku siji. Kuwi kredit apa cash? Ya mulanya kita bahas ngajak tindu ya goblok kamu nunggu di penangguhan gua anggap bang ya jadi mau kredit montar ya penangguhan iya tapi ya so naik lewat kini ini aja banter-banter iya dan nyapa aku apal daerah kini ditakok cawe itu nih kono abu cahaya so ngeklek nih kono nih dur gerdu lah kue takok nyon saya mbak dalemnya anu meniko anu nih sinten meniko punti gak anu nih lu lah tak kok anu terus lho piye ngatane ya kompak karo aku ngono piye ya langsung anu ngono cah wedok telu ning gedung lho ora kok muni prapatan ngono gak piye anu prapatan kowe takokmu lho gli iso keri aku tak tahu anune menika daleme pak anune ora ngerti to piye lah iki nang daleme pak anu dar innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngupucae ngaleh ngono kok. Sing tanggapan masalah sing digawe nunggu sik. Duh. Men. Nyuwun sewu. Kowe tanggapan iki sing nekakno kene iki sing digawe kok sing duwe digawe engko sik. Sori, lumeroh wong kowe iki lho anut aku kok kowe ngandani aku. Sing nekakno kene yo biyo. Mungkas. Sapa? Mungkas. Mungkas iki ra muni ra ndi nomerku yo mudyar kene. Sing nodar ke orang ini enggak, ngono gak ya kene gak. Iya mungkas ya mungkas tapi mungkas iki punjere yo karo sing digawe. Iki nek muni jero wis diidam-idam lan duwe uni. Unine piye? Kok nangkep campur sari dagelane komet. Ngono. Oh, leduk. Duduk gak. Apa nggih, Pak? Aku ya ora pati percaya kok didadah aku ngono. Eh, komet tok, duduk gak? Gak. Yo yo ya ora apa-apa gak ya ora masalah. Kowe aja ngono, Met. Met gak anu sing kita temen sapa lagi sing duwe gawe ku lho wongane jero wong maca kok iso mbok templakno muka ku lho piye ta kecedaan kecedaan ndak gimana kok bapak pak unine jenengan ndang diganti pak komet mulai bento pak kuwi aku nuruti omongan lah wong maca ki nek sakmono do ya ora ketok mas jeneng kecedaan sedengang sedengang ora ado ora cedak sedengang ngukur sedengane angel to lho maksudnya iki ora ado ora cedak sak madyone sak pase bapak hari minggu
kok bapak hari Minggu piye to kowe iki? Jenenge kuwi lho sapa? Sing dadi alon-alon. Ah, acarane apa? Walah iki apa? Endi? Bapak hormat kami. Aduh aduh aduh. Iki wis mulai ngawur, kowe ngawur gak seneng kok. Ditekakno kene sing digawe kok ora ngerti isin to, Met. Kowe ngono kuwi kudune. Engkang gadah damel nggih menika bapak hormat kami. Lah kula misore. Bapak Anturu. Ibu Lili ke enak banget sing kleru kok diguyu. Ora digecek wong aku ora ngilangi lho. Kok digecek wong lha bener. Iki lho. Anturu. Sing gadah damel nggih menika bapak Anturu. Kalian Ibu Lolo. Kok iso teko Ibu Lolo ku lho. Lah iya aku tulisane kan ngono lho. Bapak Antara Ibu Lili. Gadah damel napa? Ya menika ulang tahun. Lho kok iso ulang tahun iki lho kok iso teko ndi-ndi iki lho? Ulang tahun apa-apa enake. Lho. Napa iki? Kowe iki ditekakno kok malah ngajak karo pasrah-pasrahan ulang tahun apa-apa? Gampangan lho apa ngono lho. Wo bocah iki ketoke biyen tau dadi blantik tapi bento ketoke iki. Iya apa ta Mas? Sunat apa? Kitan. Sunat ya. Sunat. Sing disunat nggih menika putrane Pak Antara. Pak Antara. Antara. Paring asma Leon Aditya Pratama. Ingkang pundi niki? Ingkang pundi? Pun tilem paling. Leon iso. Brengos. Leon. Masak kuwi. Lah kuwi talak gak kekot, kekot kuwi. Kowe sing dongakno to. Lah nyapa? Lah nyapa lho kowe iki? Menopedine. Lho karek donga kok ya ora anu talong apa-apamu lho. Eh? Dongakno Leon. Iya, lho Leon nang madhep rono, macu-macu rasa wedi. Sampai wedi kepoteng kuwapok kowe. Lho Mbak, antarane sing putih nggih. Kuwi tang tuwek anake lho. Lho. Mosok sunat kok tuwek sing disunat ya apa ana kok. Lah iki apa enek sing sunat sak menopedine. Ha menika di Leon. Selamat malam di Leon. Alhamdulillah. Leon. Lha sapa? Aditya. Leon Aditya. Lah ngarepe Leon yo ngarep sik to sing diceluk biasa. Panggilane sinten, Bu? Sentrot, kintang kleru nggon aku kok ora enak jawab. Ngutang kari. Halo Bu, ibu nek ayo dijawab parani to parani. Sinten, Bu? Leon. Oh, ubenge dublak. Panggilane yo nek gak sabar-sabare wong salam donya ora kaya aku. Disengkreng jek meneng. Aku ki ngomong ku Leon, kowe ngomong Aditya. Sing bener aku kok kowe? Kowe. Lah nek kowe nyentak aku, bener aku tak goblokku. Goblok-goblok pinter-pinter ora usah ngono kok. Nggih menika ingkang ditetake Dik Leon Aditya Pratama, mugi-mugi badhe ditetake dadi bocah sing pinter, sehat terus nggih Le, ditepihke saking pagebluk sing ana ing Indonesia iki. Pokoke aduh nyingkir saka daerah mriki. Dongamu apa, Met? Nggih. Nggih apa? Ya lah ya apa dong ngomong kanggo Dik Leon. Mugi-mugi Dik Leon Aditya Pratama menika mugi-mugi napa engkang dipun angen-angen ugi napa niku kang cita-cita ya. Ya cita-citane. Cita-citake niku napa niku seket niku napa schedule dadi ngono lho. Dadi antarane napa niku niat kare ngono niku karepe di karepe ngono niku cita-citane ngono niku niku lho sing dikarepke larene kare iya Pak mboten mboten anu lah mboten blingker ada sapa Pak Tri Mas setahun ra obah Mas dadi pun paham nggih Mas pun paham pun matur nuwun menika ingkang saged kula aturaken mbah boleh wonten aduh lah kowe ngomong piye kok ngomong ra jelas yen menika napa menika sakit mboten bleset napa menika kowe nek iso mbok kancane ditutupi to lha wong kowe kok karepmu apa omonganmu jurusanmu ape ning ndi aku mbok sia-sia sing nyonya kowe sapa ya wis sepurane ranjerak aku kowe iki tanggep dulurku ya apa-apa is kabeh ya dulur ora pati open yo kowe lha nyapa ora pati open lha karwan kene katisen loro-loro. Ya. Ora mung ngabisen lho. Lah kene wong kutho kok apa enak wong kutho kak. Kamu sakit apa? Aku sakit katisen. Enggak ada, Bro. Aku antarane seminggu loro lho. Heeh. Periksa nang kene dokter. Hmm. Ngamuk-ngamuk aku. Awak loro lho tak empet. Ya saking gelaku ora katrah.
periksa nenggone dokter. Aku bar diperiksa nik ya ta. Lah kok dhewe karo ngeklek. Ngeklek piye? Gak apa-apa ini, cuma harus dirawat jalan. Ngono kelakuan. Loh, dokter kok ngono. Sekolah nanti ya. Loh ya bener to dokter e. Kowe cumbene dokter kita iku. Loh. Kowe kok malah iso nuduh aku ku lho. Awake rasane ngrasakno sirah ngelu. Iya. Mumet. Iya. Awak rada adem panas. Iya. Dadi preso nik kok kudu dirawat jalan. Lah jalan sak mono kae sing tak rawat kondi jajal. Loh. Ya bener jerene jan Pak Dokter ki bener. Kok bener piye ta iki? Kowe maksude kon rawat jalan. Loh. Lah dalan dimulai kondi wong dalan sak donya sak ngono. Loh. Ngerasa nawakku itu lo gak terapin aku kon ngopeni dalan nek disuntik ya tentang suntik ini lo dul karpe dul maksudnya nek kue lorok kue kue kon rumah dalan lo ki goblok itu maksudnya kue obak kue lo lorong gue wendah kerak lat kok rumah dalan latar kularan bekerak tak saponi maksudnya kue obatem berjalan lo ki obat kok tikus obat ini piye to jelas apa maksudnya kowe iki kon ning dalan iki diobati seneng enak iki kelindes trek kok ayo ngene wong berobat iki lho piye dikeki obat mantuk maksudnya kowe ditebus le nang gone apotek apotek emosi aku emosi ora enak apotek ki ra enak kok ngiwangi dokter sing ngiwangi sapa aku benerno kowe ora iso nek kowe benerno aku iki kancan dulur ya diwangi maksudnya kowe kon ngrawat dalan kok tak kowe kon nginep lho omahku cedhak nginep iki bento ya batehku to piye nginep iki nggone bateh ponakan dhewe gawe nginep ra masalah aku lara kon nginep goblok e iki negara ora hukum tak cepot dasmu kowe dokternya lo tepat berhasil maksudnya kue lorop penyakitem ki katisen tapi randok wis kelamaan kue kan kerawat jalan kue gak obat di jalan lho lho maksudnya kue diobati di jalan lah ini yang ngekei obat lho lho iya lah mbak jelas sama aku ini piye tau ini biasanya kan ada perawat apa yeah. Aku kan mau pengen jalan apa iso iya maksudnya jalannya iya lah jelas aku kok wangi mentok kayak gini angel aku kecewa goblok kok tetap gue rasa ngomong-ngono nak masalah MTQ no serah kaya aku IQ nah iya IQ gue cedek MTQ gue gue nyatan ngerasa menyelesaikan maksud gue kayak kon ngerawat inap neng kono wae inap ya aja mulai saurungnya kue mari lu dokter lu kenal yura kok bokong nginepi nak bateh gue tetep tak inepi tuh kuwi lho wong liya aku nang Jenggara kabupaten be iya kabupaten iya kabupaten iki tak rawuh tenan lho kowe kok kemalan kok mesti kowe kon anu opnam lah nek kuwi aku gak paham lho lah tak kira duno ngono kowe aja mulai sih nang rumah sakit dhisik diobati nang kono nek kowe wis waras sesuke lagi nyeblok kok gedung mari ya yo rum karuan so iki minangka sarangan kali campur sari cagak listrik meniko nganggur oh, biasanya nek bener e mas bener iki rati sengaja rati basa oh ngaten ya tadi sesarengan kalian campur sari silir-silir budaya silir-silir piye ta kowe iki gak bintang kehidupan bintang apa mbak jere mang bintang kehidupan bintang samudra sing jenenge sapa sing jenenge sampean sok apa jere sapa kowe bintang samudra ngawur apa mbak bintang samudra wah napa wau ndak itu aku tak takok ya nang takok dhewe kono jenenge apa mbak? Kenapa met? Ayu ngempok. Lah wong kowe takok yo ngono. Oh nanya menak kok. Nyuwun sewu niki campur sarang ramene napa mbak? Wah, wis jelas nek kok. Dalah, wong cah wedo cah tok yo nanya lho kok kowe nyau bingung. Campur sarine napa? Halah nek dokter. Ya, ruwat jalan kowe. Kok tak butuh tenan lho kowe? Iya, ngono
Ngetakoi bintang samudra. Alhamdulillah sakit menghibur masyarakat mriki. Mugi-mugi sedaya masyarakat mriki tansah pinaring ana rahayu, wilujeng sehat terus, ditebeke saking balak Allah pageblok sing wonten teng Indonesia mriki. Pokoknya guyub rukun terus kagem masyarakat mriki. Sesarengan kalih campur sari bintang samudra langsung katimbalan wonten sinten menika widodari ingkang salah jengipun wonten sumber dewas. Kalau ditimbali artisi ora cetro belas. Gak cetro piye wis bener omonganku kok. Alon-alon lho. Wis ora butuh cepet pido nek MC Dangdut. Nek MC Dangdut piye? Yuk kembali kita hadirkan bersama Bintang Samudra. Mungkin rotot cepet titik. Nek ngene-ngene iki alon-alon ora masalah. Piye nek campur sari? Dun kali dun. Boga sesarengan kalian campur sari Bintang Samudra. Wonten widodari situ menika. Widodari kan sampun iki menika ingkang menika kandhane kok. Ki goro-goro rawat jalan kaya ngene, Dek. Mas, kata-katanem gak jelas, Mas. Banyak orang yang beriman yang bisa mendengarkan. Oh, berarti aku kafir. Kafir, aku kafir. Ya amin. Omonganmu kok. Diperjelas mulai sing cetha. Wonten sinten mriku? Yo. Duh, kok sapa piye tok tak teruse. Sinten? Nah, niki mbake niki. Masih bersama. Mama. Mamah sapa kok mamah iki lho. Aku kan grene ayu sekedung lho mamah. Kowe ki anggere wong wedok diwedhai putih kuning rambutnya semiran mbok celuk mamah. Lah kenenane urung PPKM diguyu. Diguyu kenapa? Jan pokoke. Piye? Aku nang KDS. Ambek bojoku ambek anakku. Heh. Lah kancaku wis anu Jenegara kono. Kancen ya ayu tenan. Ditakoki cantik mana? Ibu ambek tante ini. Cantik tante. Anakmu ngomong ngono? Iya, aku yo. Siji aku ngono. Lho Kang sedelok lah. Aku dikereti karo anakku. Sing cilik lho. Sing cilik iya, Saki. Iya. Iya. Ngono. Karepe kon karo tante. Oh. Heeh, kon cedhak dhek, dhek tak gendong terus cedhak tante. Aku ngene iki ya berarti padha karo jadokno aku ngono. Kowe karo anu cah kuwi. Heeh, sing bojoku tak omongi. Piye? Iya lho, karek kowe lho aku. Tapi bojomu yo gak emosi piye, Bi? Aku ngomong cocot tuh. Kalau tidak, yes. Lah terus no, kino kena saulan, enggak kowe hilang sirahmu, enggak omonganmu, lu bareng enek PPKM. Tek, wijane yo apa yo? Yeah. Kanggo wong liya yo susah. Wining kanggo aku ngeklek, kok iso? Uluh, warung buka kabeh. Polisi nyun sewu teko. Iya. Ape ditutup? Yo, tatat. Tatat. Aku ape apal to? Wong polisi masuk terus kok. Warung langsung medut. Cetut. Iya toh. Ini jam berapa ini kan sudah ada tempel ini. Jam 8 harus tutup. Lah gitu sing di warung ki yo ngeyel. Sing di warung jawab bapane ra cetha. Jawabe piye? Nah, sampeyan apa tahu di rumah istri dan anak saya mek apa? Aku terus tak pikir, lah sing raya sapa iki? Karepe mungkin lho ki. Ora roh karepe. Ya mungkin ndek karepe. Sampeyan ngerti kok anak karo bojoku nomah mangan opo? Ya piye-piye kaadane ngono. Kuwi malah saking muring-muringe ndek. Sampeyan juga tahu enggak? Istri ya mbek anakku mek opo? Lah polisi kok dibedheki ngono? Ya polisine ya ngene kok. Piye? Kaleh. Nah, monggo Mbak sinten menika? Yuk wonten katimbang wonten widodari Yante. Oh, ha. Piye? Bintang Samudra yo. Cek. Nggih, wilujeng dalu diajeng Yanti. Nggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah. Saliman dulu. Apa kabar? Alhamdulillah sehat. Jenengan pripun diajeng? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nyuwun sewu pidalem saking pundi panjenengan? Saking Trucuk. Oh, Trucuk Bojonegoro. Nggih. Allah tangga piyambak kalih. Tangga piyambak nggih. Lha wau kok mboten sareng berangkate. Lah jenengan mboten semeses kok. Oh, semeses. Ya Allah, mat aku isin anggere cedhak wong ayu iki Mas. Heeh. Kenapa?
Nyapa? Apa aku teriak blok? Oh. Wow, tindak mriki kali sinten jenengan? Wonten sing ngeterke mboten? Nggih, wonten. Mangke wonten? Wonten. Oh, alah nek menawi mboten kali kula mau. Lah wau kula ten radosan nggih goyang-goyang. Nah, beto nggih kula mboten wonten anu. Enjing. Arah mbok klik. Nek kula niki beto R3 mobil istimewa. Oh, istimewa. Kula nderek kurang mboten jenengan. Nggih mboten napa-napa kesel. Oh, terima dicrucuk kan. Lah nang jenengan kurun nggih mboten napa-napa. Oh, nggih. Sarang nggih mungkin nggih. Nggih, mboten napa-napa. Kula nggih beto rencan nyambak kok mboten iki. Dan geto kok laleri niku lho kok wang-wang-wang ngono. Lah dukung niku menawi mboten laler kok niku kuwawung gedhe niku. Oh kuwawung gedhe. Oh jipon. Lah jenengan menawi benjing tindak napa mboten? Mboten. Kula teng griya mawon. Nah benjing kula ambiri mboten. Lah mboten napa-napa. Teng KDS. Nggih teng KDS. Napa teng Bravo? Bravo nggih mboten napa-napa teng. Mboten napa-napa. Oh buka. Buka teng napa-napa saestu niku. Nggih. Badhe tumbas napa? Iya, ini kene sumo, ayo. Batasan to. Jenenge ngersakin apa mangke tumbas iki. Oh, saestu? Nggih, nek pokoke kurawi wong lanang sing royal kali pasangan. Saestu niku. Ngoten. Kula pasangane jenengan to. Lho. Niki kan PDKT cara. Oh, PDKT. Kan ngitung single kula nggih single. Sampeyan tau pesen online teletrang sapi? Nyapa kok nesu kula nyapa. Saiki nek bakul teletrang sapi online. Oh, nggih. Oh nyaut nak dicak mong telek. Asem nah, ngene kancane. Oh iman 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 ya Allah iman. Wau sapa nyusu dene? Mbak Em salah apa sih? Oh mboten. Mbak Em kaya tungkel Mbak Em. Bukan dicak omong. Oh sampean ki jalang aja omong. Mbak Em kenapa? Purik ya? Purik ya? Habis kudu dicuekin sih. Oh dicuekin. Ya maaf Mbak Em sekarang kok berubah sih? Mbak Em sekarang agak gudiken ya. Mbak Em gudiken. Iki saking suwene ning omah. Dadi subur. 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 Tanya terus Mbak Baimnya itu, Mbak. Oh, iki Mbak Im. Mbak Im. Mbak Im lho mboten ketingal lak Mbak Ime ya. Mbak Im iki Mbak Mbak. Ku ngumbah kowe kuwi. Mangga diakhiri napa campur sari napa napa nek iki. Nggih campur-campur nggih. Nggih. Kula nggih senenge nggih campur-campur, ya, campur tempe. Napa nih? Niki lho. Ah, demek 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 asli barang. Ya. Iya, mau tak kira lari. Oh lah. Saya ketemu. Kan dari tak kan. Saya ketemu. Kenapa kau ngomong jawa tak kira lari? Lah kok trici sih buat gudemai terbuat mot. Maksudnya piye? Pendanaan. Orang nak pendanaan ngemot nganu nih wang itu. Nah pendanaan nak buat terbuang ni beto beto. Tangga tu kau ngomong cerita yo. Eh, sesok situ apa rasa ni? Anu bi, naik kat situ buat anu yo. Tapi nanti kabari saya gilu. Lumpuh apa? Biar neng tenang kita kan dani. Lu nak pun lumpuh apa terus lu? Nyuwun sewu Mbak Yanti. Nggih. Niki saumpami nggih nyuwun sewu. Ning alam donya niki napa wong-wong kuwi karek loro. Misale lho nggih. Nggih, nggih. Wong iki namung enten kalih antarané wong kalih mau aku karo Komet. Wong karek loro. Iki upamane. Upamane Cak Komet, upamane. Somben upamane wong ning donya karek loro, wong lanang loro tok. Ya, antarané aku mbek kowe. Kira-kira sing jenengan pilihane sing nika napa kula? Lah aku tangkene melok bunuh diri sisan. Sampeyan aja mati sik. Ben kok bunuh diri. Heeh, wong karek iki ndek iki, enek yo iki. Bu, jenengan remenane sing cilik apa sing gede, Bu? Eh, hati nurani sampeyan kok takok tanggane. Oh, dan yo sapa ngerti kok ya. Lah kok takok kowe Nur. Nur sapa? Jadi nurane. Nurani, nurane iki hatine. Oh, hati, hati nurani. Aku sawi roh hati. Oh, roh hati. Hati nem ye. Tenan ye. Iya, ngene. Mbak Wek piye, Mbak Wek? Eh? Oleh apa ora, Mbak Wek? Aku sing nang meteng aku mulih gak meteng. Lho, mulih. Sing meteng ki sing wedok kok lanang meteng ki kok ndi? Sik, sik. Kira-kira ki Cak Dodo ta apa Cak Komet ya? Wis to nek sampean mbek aku insyaallah omahe sampean iso tak tingkat. Oh, ditingkat. Tingkat mengisor. Wis to dadi. Omah manuk apa omah apa? Omahe wong lho. Oh, omahe wong. Dirayu lo, dirayu lo. Iya, dirayu lo, dirayu. Buktikan, ya bahwa buktikan. Kamu. Ayo, buktikan kalau kamu apa? Kalau kamu komor. Apa? Masa komor gitu lebih ya. Iya, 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 ngepek aku nih gini. Oh, oke. Kocok-kocok gitu aja. Iya. Aku nacanya kan C mas, C mas. C, C, C. Mana tangannya sayang? Ah. C, Alep B.
Kamu kelihatannya ogel tangannya ya. Ogel gimana? Gitu loh. Masa? Apa ini namanya listrik-listrik cinta? Listrik-listrik cinta ya. Gua kesetrum. Kesetrum. Sopo sing kesetrum? Dari ciri listrik. Etok-etok. Etok-etok Mas. Iya. Heeh. Piye-piye? Amin ya Allah. Pengen ku siji nyanyain kowe selawase. Radio Anda sedang konslet. Sang kamu mulu sing ngapu dodo. Lah kaya bener ngono. Kita anggar tenan kok. Pengen ku siji nyandeng kowe selawase. Ra ono wong liya sing ngerti selawase. Asik. Kowe saiki kowe kentene. Bar aku terus kowe. Kowe. Iya ta? Eh kowe, kowe. Ayo kowe. Aku yo kowe kuwi. Iya, yo dhewe beda. Yo beda masuk padha. Heeh, piye? Mas kunci, Mas. Kunci, kunci, kunci Inggris, kunci apa? Sampai ra iso. Iso dhewe. Cah anu. Maturun. Anu iki dikembangna apa piye? Iki pikiranmu mok swasta. Iki kontak. Maksudnya gitar, gitar. Kancane gitar. Kunci, kuncine nang apa? Kuncine nang apa? G. Cekli tangane, tangane tekeli. Nyebrang ya, nyebrang. Bila kamu bila kamu di sisiku. Apa pilek kok Mas? Hati rasa bertemu hati rasa rindu. Ku yakin ini semua masih bisa kesotik. Bagi penyanyi pemain rock meteng nyapa nek gerak-gerak ngisor iki maksud tem piye? Aku mbok ben dadi aku pirang-pirang dino kudu ndagel. Lah nyapa nek kudu ndagel? Aku tenak lali ya. Lho ndagel kok lali ora enak to kok. Iki PKM belah ra nek tanggapan aku nang warung yo ndagel. Apa tak seser mau tak kurungi? Eh? Apa tak seser tak kurungi mau? Waduh lah. Tak pikir manuk piye? Nyeblok kok dhuwur. Lho mat aku ketik pancing. Kucing dikai pindang copot, Mat. Kok masalah kucing pindang? Iki ngarane aku piye? Piye kowe dikurungi kene? Lah kok tengil-tengil kowe. Nah, aduh lah kaya beras iki bani terus dadi gombal. Ora tau bilang piye wae. Ora tau aku. Ayo tak praktekno. Lho. Aku sekno piye aja mbak. Aku wae malah dijeli nak kowe iki. Aku piye lanang kok. Ndang to. Iki lho ndang to. Aku pasrah kowe. Pasrah. Ya wis tak ngalah. Wis ndang ayo. Wis jam setengah seperempat. Satu hari. Jenengan. Wayahe tak bertemu
dadi apa iki? Kowe mbek kene lho aku piye? Kowe watu akeh. Watu akeh sakmene gedene terus apa? Dicicili. Kuwi ya. Iya. Aja aku dolanan lho iki. Dolanan. Sumpah dolanan Mas, aku gak. Ayo Mas Geri sini dong Mas Geri. Gak liyane tenan Mas aku. Aku pengen jajal kok suarane sampean lho. Nek jajal ning swara ki mau ora. Lah ning ndi suarane? Kunci asline Mas. Ayo. Kunci asline Mas. Iya. Bila kamu Sweet hati rasa satu. Dengar tanggapan kurang-kurang gini sekarang urun ngono kuwi ya. Ini pokoknya tampak. Bosan dia kayak